memasuki penampilan yang terakhir yang mengisahkan kisah seorang putri yang memiliki dendam kepada satu pangeran. Karena bapak dari putri tersebut dibunuh oleh bawahannya atas suruhan pangeran. Tak hanya itu, pangeran tersebut memiliki rasa cinta kepada sang putri. Namun tak semudah itu untuk putri menerima rasa cinta dari sang pangeran. Mari kita saksikan penampilan dari kelas 12E dengan judul Karma Puru Sarta. Selamat menyaksikan. Cek. Ing piwulang urip ana kekayutan kang aran Puru Sarta. Yaiku papat tujuan urip menungso. Dharma kanggo kebajikan, arta kanggo kekuatan lan bondo, kama kanggo kepinginan lan tresno, lan moksa minangka kesempurnaan urip. Nanging saben pilihan lan tumindak bakal nuhake karma. Karma ora tahu kesasar lan mesti bali marang sing nandur. Cerita iki bakal nyeritakake kepiye menungso nguber tujuane dhewe-dhewe lan kepiye karma nemtokake pungkasane. Saka cahyaning rembulan, cerita iki diwiwiti. Adem ayem sajroning
ing jaman biyen. Ing tlatah Jawa ana sawijining kerajaan kang aran Handaru Manggalajati. Kerajaan sing makmur, subur lan tentrem amarga ngugemi dharma. Kerajaan iku dipimpin dening raja kang gagah prakoso. Asmane Naraya. Aku Naraya, Raja Handaru. Sakabehing kawula kudu eling, tentreming kerajaan ora mung dijaga saka jero, nanging uga saka ancaman ing njaba. Akeh kerajaan gedhe sing wiwit meri marang Handaru. Ora kabeh wong seneng yen kita urip makmur lan rukun. Paduka, kawula krungu kabar saka para utusan. Akeh bangsawan lan kesatria saka negara seberang sing wiwit nginceng Handaru lan uga nginceng putri kita. Rama, kula namung putri Paduka. Kula ora kepingin dados sebabing pepeteng lan perang. Anakku, kowe duduk sebabing pepeteng, sing salah yaiku wong-wong sing nguber kepingin tanpa dharma. Nyuwun pangapunten Paduka, kabar menika sampun sumebyar nganti adoh. Kaendahan lan kaluhuran Putri Arkadewi ndadosake kathah pangeran lan kesatria kepingin meminang. Nanging boten sedaya ingkang teka nggawa niat suci, sawetara mung nginceng kuwasa liwat perkawinan. Menawi mekaten, kula nyuwun Rama tansah waspada. Tenangno atimu nak. Sajrone aku isih urip, ora ana sing bakal nyentuh Handaru kanthi paksa. Rakyat Handaru, minangka wujud syukur lan panglipur ati, bengi iki bakal ana pagelaran. Ing wengi kang ayem iki atiku kebok rasa syukur. Syukur marang Gusti amarga kita isih keparingan ketentreman, isih iso ngguyu, nari lan nguri-nguri kebudayaan. Pagelaran iki dudu mung panglipur, nanging minangka panyuwun supaya Handaru tansah dilindungi saka pepeteng lan niat ala. Muga-muga seni iki ngiket ati kita kabeh. Eling yen kekuatan sejati ora mung ana ing pedang, nanging ana ing rasa syukur lan kerukunan. Mula ayo padha nyawiji ngaturake pagelaran iki kanthi ati kang resik. Rakyat Handaru ngaturake pagelaran bantengan. Lambang kekuatan, keberanian lan persatuan. Kerajaan Beging, Malsura ora memikir babagan peperangan, nanging uga nguber kekuatan lan kepinginan sing wasani atine. Kerajaan sing subur lan makmur. Yen aku nguasani iku, ora ana sing bakal ngumpuli aku. Anakku, napa pancen iki dalan sing kok pilih? Kakuwatan ora mesti nggawa kamulyan. Ibu, aku ora kepingin urip dadi wong biasa. Aku kepingin dadi raja sing disegani.
Ilingo nak, yen kakuwatan ora digandengake karo darmo, iku mung bakal nuntun marang karusakan. Aku wis mutusake. Ampun tuanku, pramila kula sowan, kula sampun siap. Apa atimu wis siap ngadepi perang? Nggih tuanku, kula sampun siap korbanake nyawa. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sahihul Wadil Amin Eling-eling sira manungsa Eling anggonmu salat ngaji Mumpung durung ketekanan malaikat jurupati La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sahihul Wadil Amin Eling-eling sira manungsa Eling anggonmu salat ngaji Mumpung durung ketekanan malaikat jurupati La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sahihul Wadil Amin Ngeling sira manungsa Eling anggonmu salat ngaji Mumpung durung ketekanan malaikat jurupati Ketua kowe naroyo bajingan. Masuro, aku ora wedi karo kowe. Dino iki Handaru kudu tumungkul. Patih duwe bangga. Serang. Aku perang kanggo ngreksa tanah kelahiran. Aku perang kanggo kemenangan. Peperangan ora dumadakan dumadi diwiwiti saka ambisi lan dipungkasi dening korban kesaktian lan ambisi patih duwi bangga ngluwihi kekuatan Naraya
Sabar yo nak. Arkadewi nyimpen duka lan bebendong ing manah kang paling seru. Amargi Masura sampun ngilangi Rama Nyaraya. Duka punika boten namung kedadosan tumrap Arkadewi, nanging ugi dirasake dening sekabehing rakyat. para Masura. Arkadewi dadi bojoku. Aku ora bakal tresno marang kowe. Aku ngerti rasa loromu Arkadewi, nanging saiki Handaru wis ana ing tanganku. Kowe juga kerajaanku. Lan kowe saiki njaluk atiku. Aku tresno marang kowe, dadi permaisuriku. Lan Handaru bakal tak lindungi. Yen pancen kowe ngaku gagah lan sakti, ana siji panyuwunku. Ucapno. Gawekno 1000 candhi lan 2 sumur sakjroning sewengi. Yen kuwi iso kok lakoni, aku bakal nurut. Kuwi ora ana apa-apane kanggo aku. Ha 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 ha. Pasukan jin, metuwa. Kula rawuh tuanku. Punika dawuh gedhe, napa sanggup rampung sawengi? Kudu sanggup. Yen srengenge wis metu, kekuatan kula sirna. Mula kerjakno kanthi cepet. Sing iki nyusun candhi, sing kono kali sumur. Ora bisa. Yen candine rampung, aku bakal kelangan kemerdekanku. Putri, apa sing kudu kita lakoni? Yen wengi iki katon kaya esuk, jinjin kuwi mesti lunga. Maksud panjenengan? Tangekno warga, gawekno swara esuk. Tumbuk pari saiki juga. Inggih, Putri. Para dayang enggal nglampahi dawuhing Arkadewi kangge nimbali para warga.
Miturut rencana para jin ingkang nganggap candi punika kapusan dening rencananipun Arkadewi. Srengenge wis metu. Candine mung 199. Amarah sing ora dikendaleni dadi karma bukasan. Kowe nipu aku. Nyuwun ngapura Mahasura. Aku nindakake kuwi amarga wis ora duwe cara liya. Aku wis nglakoni janji lan ngorbanake tenaga. Nanging kowe malah nggunakake atiku kanggo akal-akalan. Yen kuwi salah, aku pasrah. Kabeh kuwi mung amarga wedi lan susah sing ora bisa tak tahan. Ana siji wong sing wis nyia-nyiakake ketulusane wong liya lan uga nyia-nyiakake uripe dhewe. Yen kowe bisa tumindak kaya ngene marang aku, mula dadiya kowe candi kaping 1000. Nalika pangandika Mahasura keuncal, Arkadewi mandeg tanpa daya. Ragane alon-alon malih dados watu. Dening bebendu lan karma saking tumindake dhewe. Ing kono duka lan dendam wis rampung. Ninggalke piwulang bilih saben tumindak mesti ana alesane. Mula cerita iki sinebut karma purusarta. Saben tokoh nguber tujuane dhewe lan karma nemtokake pungkasane. Naraya setya marang dharma. Mahasura kesandong arta lan kama. Lan Arkadewi kejebak ing antarane keselamatan lan tipu daya. Lan karma mesti bali marang sing nandur. Sing selamun sumande seming wangi kanyekseni kalutan malikon wangi dadi saksi ambisiku lintang lan rembulan tak pokso sujud tresno tak kadang dadi kagungan nanging tak cukup kanggo nesulan piyono nembus pilareng mendung niat sembareng nyawang dharma tak tinggal komo tak kejar tanpa wates lan saiki tuntun ati iki kandhani runtuhan sejati seperti semua kata yang kau beri terbang menari mengarungi iki karma kang kudu tak tompo mula tak pikul kanthi jiwa sing sepi maka tresnanakan getar kemesraan hanya kita yang rasakan semanding kembang hati Rina Satya Dewa Dewi kini bersanding
sawangen bulan tansah madangi